Ning kitab Tanwirul Qulub niku digenahne. Man aktsara min dzikril maut, sapa wonge sing sering mengingat kematian, ukrima bisalasati asya. Orang itu akan dimuliakan dengan 3 perkara. Kemuliaan yang pertama apa? Orang itu akan bersegera melakukan taubat. Wong kuwi malih tobat, ndang cepet-cepet tobat. Kuwi lho nek wong eling mati ngono kuwi. Tapi nek kowe ra eling mati, wah uripmu atraksi. Tangi turu jebret keterane manukmu kejek bangkit. Ora eling mati, wah kuwi mesti golek ondolan. Manuke liar. Ketarane kok sehat, wah awak meger-meger, wah nginpo kancane. Yo 20.000 golek kanca. HP nek bonusan judi online, wah ora mikir, sapa ngerti 100 dadi 10 juta. Tapi nek wong eling mati, akhirnya mikir, sok mben sangune apa, ning kono sangune apa. Umurku kok saya suwi saya tuwek, gek ngibadah ya urung tau. Madhep ning Gusti Allah ya urung tau. Husnul khotimah apa ora iki ya urung ngerti, iki mek cita-cita. Terus iki piye lah? Hikmah yang pertama, kemuliaan yang pertama, kalau seseorang itu mengingat kematian, dia akan bersegera bertobat kepada Allah. Mulane rata-rata deloken wong lara iki biasane kelingan mati ora. Mari waras kok penyakitnya nek langsung srewegep lho jamaah. Wah, tenan ya ora? Duhanan dilakoni apa-apa. Wong mari lara lho. Wis nek ra percaya neh, dolano ning rumah sakit. Musola rumah sakit kuwi mesti bek. Donga kabeh. Donga. Tapi njajal dolano ning tempat wisata ngendi ngono. Wah, blas gak eling mati. Dolan ning mall musola nek sepi. Sik duwe dhuwit nyekel dhuwit kuwi ora eling kok karo mati. Toilet sing bek nguyah-nguyuh ngono. Iya to. Delok ning rumah sakit wis dolano ning Syuhada RSUD ngono. Musola ngono masyaallah keluargane iki ndonga. Wong ngenteni wong lara pasrah. Sing lara niki ya Allah, mamane gak maca istighfar malah maca istighfar. Astagfirullah, mamane gak nyebut malah nyebut. Moro ning warung kopi. Riyane muni cuk tel. Lha iya apa ora? Warung kopi bocah ngegame iki delok donya kan kaya teke. Oh, goblok. Oh. Pengalaman. Senajan aku ora iso ngegame roh cah-cah kuwi lho. Wong cah-cah kadang nek nglumpuk ya ngono, HP-ne kok wis miring ora kenek takoni. Iki mang ngendi mang? Nggih Gus, mriko. Wah, ra dingkep aku. Jarku tak jojeg tinggal melayu jarku. Growegeten aku kadang ya. Oh, nyeni banget. Tapi delok nek wong kuwi kelingan mati, dia mesti bersegera tobat. Salat sing biasane ora dilakoni kabeh engko. Duha dilakoni, tahajud dilakoni, wis sembarang kalir. Nyekel Quran iki lho ora tau. Biasane ning omah nek waras Quran iki ning anu, wah dicowekeli diolak-alik. Lah maca ya ora iso. Olak-walik. Iya to. Wis ya Allah Gus ngono le. Ya tenanan, wis kuwi arep ngenteni sowan dunyai ket isuk sampai bengi ya dilakoni kuwi. Kelingan mati. Mengingat mati itu penting banget. Akhirnya malah ngati-ngati. Kanjeng Nabi Muhammad SAW dawuh, At-Taib Sari'an Habibur Rahman. Orang yang cepat bertobat adalah kekasih Allah. Fadilain apa nek jenengan segera bertobat? Ngibadahi ditata, uripe ditata, membagi ritme waktunya ditata. Kapan wae hak karo awake, hak karo keluargane, hak karo Gusti Allah iki ditata tenan. Lah, wong nek gelem segera tobat at-taib at-tabi'u sari'an Habibur Rahman. Uang yang mensegerakan, orang yang bersegera untuk bertobat, dia akan potensi menjadi kekasihnya Allah. Wa muakhir taubah. Lah nek uang itu kang akhir-akhirnya tobat, halah sesuk enek wis tuwek. Nyapa lho ngaji ning ST saiki, nyapa lho selawatan saiki. Engko marai ngerti dosa. Engko marai wedi aku
Nek ngaji saiki nyapa tobat saiki. Sodikus seton. Wong sing gampang menunda-nunda tobat niku koncone setan. Tapi ya ora apa-apa, kancamu malah tambah akeh to. Iya to? Kancamu tambah akeh. Nek sirmu golek kanca sing akeh ya ora apa-apa kuwi mang. Akhir-akhirno tobat kuwi mang. Lah, mila Kanjeng Nabi nggih dawuh at-taibu minadz dzambi kaman la dzambalahu. Wong sing tobat dari dosa-dosanya itu seperti orang yang tidak memiliki dosa. Wong nek gelem tobat ya akhirnya awake resik neh, enteng neh, ayem neh. Terus wong sing gelem ngelingi mati niki wau kemuliaan sing nomor loro napa? Wa qanaatil qalbi. Wa qanaatil qalbi. Atine niki wau malih gampang trima karo takdire Gusti Allah, ora kemrungsung, ora jibek sing ora genah, ora ngelu sing ora genah. Qanaatil qalbi. Jenengan kok ketarane tangi turu jebret iki wis kemrungsung. Kudu ngamuk, kudu apa, kudu ngutil, kudu nyapa, kudu maksiat apa. Tobat. Salat madhep ning Gusti Allah. Ndonga njaluk ngapura ning Gusti Allah, akeh-akeh maca istighfar. Engko nek atine iki malih seleh, wa qanaatil qalbi. Nrimo takdire Gusti Allah. Akhirnya malih paham, wis alhamdulillah semene tapi yo cukup, alhamdulillah awak yo sehat, alhamdulillah yo cek cedhek keluarga dan sebagainya. Makanya duit akeh tapi kok dia itu tidak bisa menjaga hubungannya kepada Allah, gampang gelisah uang nih. Mulakno wonten dawuhipun Kanjeng Nabi, laisal hina an kasratil arad walakinal hina hinan nafsi. Yang namanya kaya itu bukanlah hati yang memiliki banyak harta atau perasaan yang memiliki banyak harta. Laisal hina an kasratil arad, kekayaan sejati itu bukanlah karena banyaknya harta, walakinal hina hinan nafsi. Tapi sing jenenge sugih sing tenanan kuwi ati sing rasa cukup. Akhirnya qanaah, toto. Al-qanaatu turisur rohah. Qanaah akan melahirkan ketenangan. Uang ini qanaah, tenang hatine, Pak. Dua mek. Loh, ning warung kopi iki enek sing ora tepak, enek sing tepak. Sing ora tepak iya ki mang nek bar kuwi ngesot utawa judol misuh-misuh kuwi mang. Tapi ngomong nek qanaah, jamane aku mbiyen sik seneng ning warung kopi. Wong qanaah yo akeh. Antara loro, qanaah karo lumuh. Qanaah karo males nyambut gawe. Ya gitu. Nek sing qanaah ngono yo apik sing qanaah. Mulih kok sawah. Kopi, Mbak. Es Pak Bud, es. Ngono, mulih kok sawah ya to. Mulih kok sawah ngono kuwi. Sing qanaah, poe nak sing qanaah, atine tenang. Nembe napa niki wau, Pak? Anu Gus, ngencepne jagung, niki wau nandur jagung. Pripun panen beh niki putih, ping kalih niki nandur malih, tapi nggih mboten napa-napa. Wong tani nggih ngeten niki tansah ngenteni. Weh. Oke, pun siap. Wis ngeten niki penting ya iso tuku rokok, sak pak, ngeten niki iso sarapan teng warung, wah niki pun nikmat. Sing qanaah ya ngono. Teko grup sing liyane kemrungsung. Wis bar kuwi ngopi utang ning kono omong ra genah maidu wong. Teko neh grup liyane ya kuwi mang sing rada enom-enom ya HP langsung miring. Wis dikire ya kuwi mang coktel kuwi mang. Wis joko terokne tapi aku yo mek crita kuwi mang. Lah nek wong iso qanaah iso nrimo ya kaya wong tani ki mang senajan nanduri ra kasil-kasil tapi ya kuwi mang wis alhamdulillah Gus. Al-qanaatu turisur rohah. Qanaah kuwi mang iso napa melahirkan ketenangan. Tenang, damai. Wonge ngono wis damai. Mulih ngono pamitan wis mrenges. Wis alhamdulillah Gus, alhamdulillah. Tapi nek wong kuwi atine tomak kurang ae. Lah iki dirungokne bareng-bareng. Mulane tujuan datang ke majelis ini jangan mencari yang lain kecuali ilmu yang manfaat sama menenangkan hati, panganane hati aja golek liyane. Nek jenengan kuwi kok tomak, semisal ngaji ngene iki. Wah aku ge diceluk, wah iki nek Pak Haji Beki, engko mesti sedekah. Wah, iki engko mesti sing diceluk Gus Idam aku. Akhire wajahe macak melas.
Jek nom barang macak tuwek dadak. Bahkan bojone jek urip ngono ngwacung, "Rondo." Gen diceluk. Tomak, rakus. Nah, iki aku mek maca lho ya, aja nesu. Ibnu Qudamah dawaken wat toma'u yurisu ta'ab wal hamma. Tamak atau rakus akan membawa kepada kelelahan dan kegelisahan. Kesel dhewe niku mengke. Dilalah ngaji ngene iki prinsipe gen diceluk guse. Senajan bojone ning omah jek urip tapi ra patek ngasilne ngaku rondo ae. Bar ngomongnya nek susah. Engko nek guse ngekeki 500 Pak Haji Beki kan ra tega, mesti nyambai 1 juta lumayan. Sak nyangan 1,5 juta. Dilalah ora keceluk. Rondo, bojo mati mengenaskan Gus. Wah, padahal jek urip ning omah meger-meger ambekan. Bojo mati mengenaskan Gus. Anake siji barang anak 5 Gus. Wah. Sampai anake tanggane dihitung. Dilalah karo Gus Idam ora diceluk. Ya kuwi mang yurisu ta'ab wal hamma. Hanya akan menumbuhkan kelelahan dan kegelisahan. Akhirnya kesel wis aku ngacung-ngacung ora dikeki. Aku wis macak ngene ora dikeki. Gelisah, pikirane ora tenang. Lah niki tomak niku ngoten niku. Mulane kowe awake dhewe kudu belajar qanaah. Terobsesi, terinspirasi, pengen semangat. Wah, aku pengen sugih kaya kae, aku pengen mulya kae. Duwe cita-cita, duwe himah oleh. Ning jangan sampai cita-citamu itu tadi hanya berharap saja tanpa ikhtiar yang luar biasa. Yo aja sampai. Kudu ikhtiar, kudu usaha semaksimal mungkin. Dan setelah itu sandarkan harapan panjenengan itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya apa? Di balik usaha panjenengan sing sregep kuwi mang jenengan ndongane madhepe ning Gusti Allah ya gen sregep ngono lho. Aja tomak. At-toma'u yurisu ta'ab wal hamma. Tomak iki wis mek guru ngono iki, rakus tomak kuwi mek gelisah. Terus uang niku wau nek eling kematian, sering mengingat kematian napa? Kemuliaan sing nomor 3 wanasyatil ibadah. Akan diberikan kesemangatan dalam beribadah, malih semangat luar biasa. Man aktsara dzikral maut jadda fil amal. Sapa wonge sing akeh ngeling-eling kematian maka dia akan bersungguh-sungguh dalam beramal, malih tenanan, malih wis ora nunda-nunda. Lah wong sing iso ibadah ditakdir karo Gusti Allah kok gelem ibadah. Al ibadatu nikmatun azimatun. Ngibadah niku nikmat sing paling agung sing luar biasa. Wong ditakdir iso ngibadah niki nikmat sing luar biasa. Mulane kaya panjenengan iki sejatine nikmat iki ya ngeten iki lho, iso majlisan, iso jamaah. Dilalah kala-kala ya iso sedekah. Terus iso syukur-syukur iso umroh, iso haji dan sebagainya. Lah niku nikmatun adimatun. Lah nikmat ngoten niku mboten diparingne kalih Allah kecuali dateng tiang-tiang ingkang dipun tresnani Gusti Allah. Mulane kula yakin jenengan iki dungane mandi. Donga ning majelis iki, teka ning majelis iki karo ning omah dhewe mesti siji. Karena nyapa, uang sing ditakdir gelem teko ngeten niki, sing ditakdir gelem ibadah ngeten niki, mboten uang sembarangan. Niki uang sing ditresnani Gusti Allah. La yuafaqulaha illa man ahabbahullah. Illa man ahabbahullah. Tidak akan diberi taufik atau kekuatan untuk melakukan ibadah kecuali man ahabbahullah, kecuali uang sing ditresnani Gusti Allah.